sesarengan kata-kata karawitan muda laras sugeng midhangetaken iki komplitane sapa jeng sing makarya lali to muda laras putra manunggal Puma Pak Mardi kalian Bupur Waning oh ngoten nggih lali kok Dik oh lali ya Sri Uning Mustika Tuban Labu Trisno lan Sabaya Pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasetya Anandang Branti Sri Uning Datan Granita kang cinipta kadange pribadi Wiratmaya putrane Sura lawe Adipati Tuban Sri Uning putraning ngabdi wangsa pati nalikaning uni kapupo ing Madyalaga perang agung kelawan Minak Jingga katresnaning Wiratmaya tinapiding ning Rara Sri Uning senadyan wekasane prapten lena kalabah negara ayo yo muda laras Mbak Wulan Mbak Asri Bunda Sukiyati persiapan turun dari panggung ya ya kiwer kiwer yo Sri Uning Mustika Tuban Labu Trisno lan Sabaya
Sukiyati mandhap. Yo nek urung dicekel karo Bu Sukiyati ora ada gayeng Pak Narno. Nggih. Bapak, Iya. Bapak Narno niki napa lagune pun ajeng telas. Iya, lah narepan terus arep ngopo? Lah nggih kula kan laporan riye menawi langgame pun ajeng telas ngoten lho. Ya wis dak tindakke. Nggih ditutup nggih Pak nggih. Dak tindakke. Ya. Katresnan Ya. pirat moyo tinapi ning roro sing undi senadyan wekasani Terima kasih Pak Narno. Pak Dodi. leno alapun negara Ya. Ayo ibu-ibu. Joget yo. Asik ya Mbak Rindu, mana Mbak Rindu? Jogetnya Mbak Rindu. Bibir. Ayam mah harus tampil dong, podang kuning lagu favorit kok. Ho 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 ho. Kencing bibir. Esok awan ning omah wis ora kresan. Ayo Pak Mardi. Bubur waris Keluyuran nang ndi iki? anggolek sing tak sayang. Mubeng-mubeng. Mobeng-mobeng literanganku goleki Ayo Pak ora Mardi. krasa esok awan nganti bengi. Putune ra gelem turu iki. Eman-eman Kiwir. yen nganti liya sing nyayang. Akleyang tak sawang bentak neng ngepang dedek yo. Ayo yo. Kegancangan karindek saka katuan asarwi ngoceh dheweke ngale benjokan. Terima kasih Bude. Tak suwun kok aja ngecek. Podang kuning. Ayo Le. Podang kuning agawe pikir hukuming aseret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekiwang niat yen si podang antutut ati kepranan ora mandut atiku sangsaya tak sanani sun pikat bulute bendo yo asik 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 kita duet Pak De Paiman ya duet yo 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 la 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 Udah terus. Oh, awan. keluyuran sing tak sayang mubeng pijer anggon goleki ora krasa esuk awan nganti wengi man yen nganti liya sing nyayang akleyang tak sawang ben
Ju Kuda kuning gangati dadi komeng Eret ireng tak sawan tambah manis Ibu bunga yen lakon nyandik pirane ora bakal atiku kediwang liyang yen dipodang andudut ati kepranan Tasrana atiku satya Yantatra tananan ingsun dikapulute benda ya luar biasa Pak D. Paiman. Kenapa kok liriknya bisa lali itu Pak? Karena mikir sumbangan. Oh ya nanti ya Mas ya. Kenapa malah Bude lagunipun? Timbang mengke oh guguk asmara. Guguk gubuk. Oh gubuk toh. Langsung dicaosi Mas, jangan sampai leren pokoknya. Kiwir. Kiwir. Icik kiwir. Lalalala. Kiwir. Lalalala lalalala. Ini ibu joget Bung Bapak joget enggak? Kesane anget mboten adem ya. Ya. Ya amasuk. Dan liwat aku kelingan Gubuk kae. bubuk kae biyen tak goleren Yai ing kakak bapak tulisan warna abang tondo kasih sayang Botabote. Mangga Pak D. bubuk kae mati biyen umak kota Owe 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 otok owe o. bubuk kae to Tengah wengi. sore Nganti kakarino Ya. Trit awe trit ini lah musiknya lho. Catetan sakjroning ati katan runtuh saya ora ati aku kowe dadi karma mergo narik ning kubuk asmara
Gubuk kae kebak cerita wiwit esuk nganti gagat rila. Pun Dereng mengko. Oke. Ya, masuk. catetan sajroning ati Kata dingkir alam beraan Aku kowe dadi karwa Goleret Arko leren ning gubuk Antara matur nuwun. Matur nuwun Budhe, Pak De Paiman. Pun nggih kok. Bu Suki, Iya Mas Tom. niki dari bose. Pak Mardi Puma Iya. ngersakaken Kijing miring favorite jenengan. mbok rasa nganggo ngonoan kuwi mari gething aku nang ngono ki kan kaya karo sapa lho Mas Mardi sampean ki karo kanca dhewe kok ya gerong atus kita trae. Marai sing. Kijing miring ceremende. Oke. Langsung kijing miring. Ceremende. Bu, jumeneng meneh dereng rampung niki. Dereng rampung lagune iki tesih miring kijing mangga. Nah. Ugi mangke sinden telu ngadeg kabeh tambah Bu Sukiyati mengke Nggih. juragane baksone sing saka Bali. Ah, sing dari Bali nanti lagunya Mas ikut teh Dodo. Mas anu ya Mas itu. Mas sopo kae. Wis Mas sopo kae. Monggo pun aturaken kijing miring ceremende. Kanggo joget meleh. Kersane kena Jawa asam urat. Ayo. Olahraga kan jalan sehat 17-an. Nggih. Biasanya Monggo kan sami esuk berjoget iki kersane bengi. mboten asam lambung, Bu. Nggih. Jenengan tek dhewe niku daleme pundi? Opo ayo mriki kita niki? Oh, lah nggih. Mengke nyipeng niki mawon nggih. Anggep mawon daleme piyambak nggih. Trayo mae. Ayo kijing miring yo. Kek melas mentodis budhe teng pundi lho njenengan kaya dhewe iki? Apa pisan? Lah pundi? Ah, jenengane kok dereke ora becik ya jajar. Hah, kijing miring kok dhewean. Gandeng ora nek kursine, lenggahe dipangku ae monggo. Nang, ketok romantis nih lho. Anu cium dong. Ah! Gusti Allah. Iki sampean ki mantu lho, mau padha karo nek wong blas. Gabatnya digambar mati. Bareng cium kok suntik dong. Bar cium kok suntik. Nanti suntiknya ya Mbak ya, suntiknya nanti. Ya kijing miring sesarengan modal laras. Joget Pak De arep budhe joget nggih. Jogetnya saya, ya joget. Lah ora kersa lho. Berdansa berdua, dirangkul. Ayo, monggo musiknya mengke Pak. Ayo Pak Marijo, ngantek Mariman. Ayo kijing miring yo. Pak De Marijo, Bu De Marijo kijing miring. Ayo penak. Mboten kenging makil, pokoknya joget. Berdansa berdua. La kijing miring yo. Kijing miring. Pada suan Mas, assalamualaikum. Ayo Mas. Kijing miring, ayo Mas. Kijing miring. Kijing miring. Kambilku bolong lho, digrogot bajing. Ayo Lek. Ayo miring, ayo Lek. Kijing miring. Miring ulan. Lancir kuning sing dadi lakon. Ombo godhonge nangka tuku tahu cacahe 5 kanca yoga ayo do ndedonga marga ngrandu panjang yuswa
ayo Mas. Kijing miring ayo Mbak Pur. Kijing miring Setan bali ngulon tresno tenan apa mung guyon. Tuku bayem Mas ning Jumapala bayeme mono tak bumbu klopo ademe rondo gak sepiro wale barang ademe dudo jeblok nek kloso ajele kijing miring ajele kijing miring nandur jahe nang galengan nyambut gawe bebarengan ayo Mas miring ayo Mas kijing miring aja lali lo apari ane aja lali lo ati terus ke aja lali lo Pak iki gandeng sing dawuh muda laras pokoknya komplitan ya sak andini Karisma Putri bos kakung diaturi parian mangga Pak Mardi parian sing ngersakne kan jenengan aja kok seneni Pak D iki kok ndak masuk angin trek gandeng momot tebu nek ra dijembeng ora mlebu kijing miring ayo Mas kijing miring ngalor pengen nyandeng gak iso ngalor tuku melo neng prapatan tuku roti cacahe 5 aku weruh wong ora katokan bareng tak cedhaki Pak De Marijo ayo Mas kijing miring ayo Mas kijing miring aja lali lo pani ate aja lali lo ati terus ke aja lali lo lah Pak De jangan ini parekane waru doyong lho De nganti budrek penabuhe kae nane ngaten enggak wah adi tapuk bojone apa nek parek ditapuk kersane awet enom mboten saru niki nggih kaplek pohong dikirpe enak wong piye pohong digawe gaplek wis nembung ora kepenak ati waru doyong kok gedhe ngene ngene iki karang pandan nawang mangu ora kecan kok ketemu ayo Pak Jimo kijing miring ajele kijing miring mikul suket dientor-entor senenge banget rapi sok kumpul ayo Pak D ayo miring ayo Pak D ayo miring yo kijing miring idul pengen nyandeng gak tau kumpul ijo kuwi bungkuse le tuku sarung kok ning Karanganyar ora maido nyawang baguse seneng mlebu marung ning ra tau mbayar Senang
ngomong Kenakon ceremen ding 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 ceremen ding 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 ceremen ding bola balik ceremen ding bola balik ceremen ding tembok ning calone jare kapok jaluk Meyan langsung nyanding. Matur nuwun. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngalor nganti putih kabeh rambutku Dadi kangen saya suwe saya ngalor ngidul dadi piso udan kangen ora bisa tak Pak Jum udan kangen iki monggo Sliramu wis takon jeneng ati dadi ayo Pak Jurito bose Lampung mania
jan saged tepe nitro kanggo antuk tombo dasare iki malam minggu kowe sembuyu saiki mas aku nagih janji jarene arep asik tuku kalem mas gedene saiji mas asli apa mau imitasi topel kuwi tuku apa rampokan lonjo sine wis kanggo nyarutan engko disithik yen entuk borongan tuku gelang gedene ora karuan sesuk nek adol wedhus ya tukane gelang karet gelang karet adol wedhus ketelune entuk gerang rak gelang karet to Gelang ya. karet. Topel manenan wis do nyarutan blonjo sithik setoran ora sithik wis tanggo gembolan dadi wong wadon aja demen srakatan aku iki mas yang mangkeguyu asik sampeyan au iki mas sampeyan banget ya ya ora mirip muda laras Buma Putra Manunggal oh enak edek ayo mlaku-mlaku dasare iki malam minggu kowe mesem dik karo guyang-guyu mertandani kowe wis setuju saiki mas aku nagih
tuku gelang gurmitasi. Alah lah untumu entekno Dik. Tong adol wedhus loro entuk gelang. Mbok ditukokne untu wae. Untuk apa kire? Marai kere. Topel kuwi tuku apa rampokan? Blonjo sithik wis akeh potongan. Mengko dhisik yen entuk borongan. Tuku gelang wedene ora karuan. Topel panenan wis do nyarutang. Turah sithik wis tak nggo gembolan. Turah sithik Kali wis tak nggo gembolan. Dadi wong wedok aja demen rakatan. Abuke rong tak sarutang ki mau. tutup nggih Dik. Oh iya. Lali ki. Ya tutup. Wis ra iya. Ora kerak ler. Aku iki Ya. kejikan sampeyan aja neratapan. Ora Aku ngerti sampeyan bawahan. Ora balake. lali Dede. Tadi ya weh. Hei ya. Mangga. Nggih. Ya. Ah.
dadah. terus ngalamun mumun roti Aku balik kondur. Asik. Awas. kae surya mungo pencang jroning langit margawani jagat kabeh kawaran ayo yo hey ingkang mawe kaya yo yo jat Surya Chandra Kartika mampu daya Sing joget ampun uyel-uyelan. alon-alon ya Mas alon-alon saya mantap agung Dilanjut. Yo, roda anget-anget ini yo. ya Selagane retno pangasih yen ngandika sarwa lirik kepriya padha kepranan enggal mring katresnan mantu ing moyo pancen tinalatu mlawuh retno kuno tanpa kuno roning barok terus ambarok sing dilewer kowe Mbak masukin Ayo ya
ngasih yen ngandika sarwa priya padha kepranan bisa nuju prana
Rada maju Mas yo. Ugi mangke wonten kali janjine. Yo maju maju. Yo. Asik. Ayo Mo. Terima kasih Pak De. Cekiwir ki cekiwir ki cekiwir. Tundho mantul kang rinangga sapucuk eko. Eo eo. Eo eo. Selendang kuning kang sumampir ana ing pundake. Nanging malah sayang leledan bebasane wijin nandra bidadari ya Ayune kamu wani aku dimah putri Sukawati gandes lumas tuhu sira putri kang utami. Duh kusuma sirani mah papujane ati yen kadulu rino wangi aku Tundho mantul kang rinangga sapucuke remo. Selendang kuning kang sumampir ana ing pundake. Ya ya. Awas. nanging malah sayang leledan bebasane wijin nandra indah bidadari ya Ayune kamu aku dimah putri Sukawati gandes luas tuhu sira putri kang utami. Ya ayo duh kusuma sirani mas bebujaning ati yen rino wangi aku ra iso lali. Terima kasih.
Ora